sebagai ada dumai buat semuanya. Kanggo Nok Dewi seneng koyen Taiwan. Kang Manang Abib seneng Korea. Mas Peko. Mama Kaseli, matur suwun Mama Kaseli. Nanang Abib. Sekarang jodohku sering kadang-kadang orang disangka-sangka ketemu neto. Ning tambal ban bisa. Belum mungkin. Sungguh ora disangka cintane sun kebuka. Ngawali perkenalan lewat dunia maya. Pengalaman urip ya. Pengalaman. Bangene kita di Larabai ning rabiku Bangor. Iya. Ada Tegalang. Semene Setiani. Paling lanange bener. Ora bae. Trauma pernah digawe lara yen mister obati kenal karono Dewi. Yeah. Spesial kasih promo lagu kian ku dau ana ning beri bae bina remaja indah barengan sama Harani promo lagu spesial kanggo wong Semarang Lok Jongor. Kanggo Kang Cipto Seneji 03. Bener jare omongane wong tua lara kenang wadem obate ganti wadon. Wadon ku aja putus asa ganti maning wadon sejene mater gak ake wadon roh lanang ku senok Dewi najan dudu sing pertama tapi perhatian kaya langgan tangine dunia maya sun bisa jatuh cinta. Kang Ado pengen masih trauma pernah digawe lara yen mister obati kenal karono Dewi. Yeah. Kanggo nang Abib seneng Korea Mamai Adon sing duwe alas. Makasih Mamai Adon yang punya alas. Mamai Kaseli spesial kanggo wong Jongor. Kang Cipto bener jare omongane wong tua lara kenang wadon obate ganti wadon. Yeah. Aku Ayang Dewi sianing toyan Taiwan. Aku Mame Album senok Dewi najan pusing pertama Korea, Mamai Atung yang punya alas, kanggo Mas Beko,
kanggo pemuda Jongor sing ganteng-ganteng. Senang Apep jalan Korea. Mama Nurajudin.